Lho, nek ngene iki aku metu wedoke. Ah, sugeng dalu. Jare metu wedoke ku ya nang kaki untuk salam dhisik. Ya ngono sik karo aku. Aku sik apa pengen sik. Sampeyan sik. Terus apa iki aku? Eh, Aku lha apa iki? bener wong kono lho. Ya gak iso to wong aku sawekan kok kon benerno wong iki. Ya suweken apa cengkiwingen lak mari sik yo. Gak ono ondone. Aku sik ya Mi ya. Monggo. Nduk kene. Kene ta nduk kono. Ndi? Nduk kene apa nduk kono kurang maju. Mendingan nang tuangan kono lho, cek digawe royokan wong mendem kon. Tuh, ampre apike iku teko shootinge iki jekne jelas iku lho ya apa. Aku iku nduk kene apa kurang maju. Wis nang kene ae. Nduk kene ae. Heh. Maju. Awas sampean kok maju gak nyawer tak dilat nayeng sampean kok. Sing ngongkon maju lho tuwek-tuwek gak ono sing brondong. Nggih. Nggih. Saderengipun dalem aturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sawangane kurang kompak? Nggih. Monggo dijawab kanthi ikhlas kanthi sareng-sareng nggih. Ben selamet sing duwe gawe abadi dik. Amin. Ben selamet sedaya sing rawuh. Amin. Ugi kunjuk selamet sedaya senimane. Monggo dijawab sareng-sareng. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Dah. Jare ku mang lek mari disawer terus swara wedok. Lah iki gak disawer maneh ya swara lanang iki apa mau? Menengo. Lho iki lho. Pokoke aku gak disawer swara lanang. Lho iki lho. Alhamdulillah laris. Lho, sik. Matur sembah nuwun. Oh, sik iku mang kok kene. Alhamdulillah. Tim pedot. Lah kok ngene, laris. Terus ngene, ayo. Lah aku kan dagangan. Dagangane apa sampean iku arek lobok. Yo tak tawa-tawakno kadang medak kare. Nggih, Mami langsung kemawon. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing jawab salame Mami Okta meneh tak dongaknake rezekine. Amin. Pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Atur kunjuk dumateng keluarga dalem keluarga besar abadi ingkang sampun ngrawuhaken Ludruk Budi Wijaya matur sembah nuwun. Mugi lancar barokah rezekine. Nggih. Soale nekakno awake dhewe Nggih, yuk. niku tiap tahun lho, Mi. Tiap Nggih, tahun. nggih, alhamdulillah nggih. Selalu diparingi sehat panjang umur kagem abadi dik sekeluarga. Ugi kunjuk matur sembah nuwun channel YouTube ingkang sampun meliput dalu menika kathah Nggih, sanget. matur sembah nuwun rawuh. Kerja bareng channel YouTube Budi Wijaya Budi TV. Wijaya TV. Temriki wonten cerita komedi humor. Nggih. Wonten ludrukan Wonten rek. ludrukan. Wonten terbaru menika Campur sari delewung anti galau. lan popile jenengan pengen pirsa sejarahne seniman dikupas tuntas tenggene channel YouTube Gundul TV. ugi konjak matur sembah nuwun sowane para rawuh para tamu undang ingkang sampun rawuh dumateng sedaya sederek sabu sahabat Budi Wijaya. Nggih. Alhamdulillah sampai pucuke gunung ngetutno. Nggih. Penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Sugeng dalu katur tim pedhot jalur langit ingkang nyengkuyung dalu menika dikaji suwut sak rombongane. Ugi saking Segodo Bancang Tarik Sugeng Rawuh. Abah sugeng dalu. Ugi sugeng rawuh kagem Abah Kuswanto, Abah Sugeng Kusnan dalu. matur sembah Sugeng nuwun. dalu. Saking Lamongan Tikung matur Sinten, sembah yo? nuwun. Wotan Sari. Sugeng dalu. Nggih. Iki seluruh Wotan Sari, ngoten lho Mi, tak jebut situk-situk sak kampung buyar meneh nyawan. Donga kala katur jenengan sami pinaringan berkah katur jenengan sami. Yuk. Nggih. Patatan saben kemenika tasik
kasengkuyung dening sound systeme yuk. THJ Audio. Lightinge. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Bedayan Sekarsari badhe kula wiwiti kali Bu Inge sesarengan duo. Dua apa? PT Anggrem. Bedayan Sekarsari menika badhe ngrawuhaken sedaya seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Monggo diwiwiti yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella dan Ning Kiki Amelia. Dua personil Ibu Guru temeriki nggih. Guru nopo? Guru pencak silat Bella niki. Terus Ning Amel niki Guru guru nopo? TK. Guru TK. Kandang-andang ndukur pilingan tak pandang saya kelingan. Yuk. Pelarake disampirake omahe cedhak ora ngampirake. Tak rewangi Ah. yen duduk sumur kari nyumperi Yuk. ora melu ngombe. Tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Sabaripun Mbak Bella kali Mbak Amel langsung dipun lajengaken. Ning Dias dan Ning Rani Asmara. Sugeng dalu maturaken kagem keluarga besar Umi Kenti, Umi Palungkojo, Sugeng dalu, Umi. Sugeng Mersani lewat channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Wetan kali kulon kali tengah-tengah rono kuwate wetan gati kulon yo gati tak timbang padha abote. Di belakang Ning Rani Asmara sing duwe Gunung Cepak. Tuan rumah. Nggih, Nggih. Ning Nana Salehu dan Ning Marsha Aulia. Ayo kompak tim pedot. Yuk. Ayo siap-siap. Manuke parkit ning Surabaya tim pedot jalur langit pancen istimewa. Yen duduk sumur kari nyumperi ora melu ngombe. Tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Sabaripun
Mbak Sanana Disco kali Marsha langsung Manise Jawa Timur. Neng Putri Agung Sedayu dan Neng Nyantika Dimasari. Jora mumur tresno dibelani Ning Semarang mampir kos-kosan kadung sayang dianggep koncoan pelas dari dibuntel godhong sing ditresnani bojone wong. Sabaripun Mbak Putri kali Mbak Yantika dipun lajengaken Sing duwe goyang horeg seluruh Jawa Timur. Orek Jawa Timur siap norek. Ning Ika Repong dan Ning Ani Kumala. Sembanuwun nauda. Kumala Sari Tiko Tuban. Sak lembar godhonge kara watonan sadar momong putra hae hae hoya hoya yo yo iya yes iya lo sungguh kolaborasi yang sempurna yuk. Kendangane Serampat, balungane Sekarsari. Jos pokoknya. Di belakang Ning Anik Kumala akan saya tampilkan peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni dan Ning Viku Sukrisna. Segera hadir dua jeragan katur jenengan sami temeriki. Kang pertama jeragan kuliner. Ning Viku. Jeragan kepang. Mbak Yuni kali Mbak Vikum sampun temeriki langsung dipun lajengaken. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, Ning Titin Subayu, Sugeng dalu dalem aturaken Bapak Yono sekeluarga ugi Sugeng rawuh.
langsung dipun lajengaken pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di minggu-minggu ini ning Endang Sukentut dalam sinetron Genta Buana, Ning Sartini dalam sinetron Tung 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 Sahur. ono sinetron tung tung sahur. Wah gak nyambung bela iki. Sabaripun Bu Endang kali Bu Sartini langsung kemawon. Senior-seniornya Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantub Lamongan, dipun susul Ibu Mary saking Mojosari, tuan rumah rek Ning Erma Arifin saking Ngusian Jombang. Nggih menika patatan sampun bedayan Sekarsari ingkang dipun lajengaken saking keluarga Seniwati, keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Sepindah malih matur sembah nuwun sawane para warga ingkang sampun mirsani nggih. Nggih, ugi penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Langsung kemawon blender ngiri monggo Mas Jono. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolane arek Jombang sumangga. Kembangipun Gulu Pedhong. Ada siapa ya ini? Ada saya loh Mas. Ada Sono.
jalur langit kang sampun rawuh ado-ado. Lanjut, tak tunggu balimu. Iki lho bolo. Digoyang bareng-bareng bersama Budi Wijaya. Kayak ada delay. Terima kasih untuk The Leung. Tim pedot jalur langit
Mas Jono Lewo Maafkanlah wahai sayangku terpaksa Emas meninggalkanmu. bule Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. spesial buat tim pedot jalur langit. Aku tahu diriku, ku tahu dirimu, kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti diriku, tak mungkin kita terus begini. Anggap saja semua itu sebagai mimpi tidurmu. Lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu. Biarlah berlalu. Ya! Opo wis tega asli bisa kira tresnamu. Opo coba tresno aku kudu sabar nerima. Serahkan saja pada yang di atas sana. Budi Wijaya Tim pedot jalur langit Asal Antena bang menisuk keren maneh. lagu tim pedot jarul. Maafkanlah wahai sayangku terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. Aku tahu diriku, ku tahu diriku, kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti diriku, tak mungkin kita terus begini. Anggap saja semua itu sebagai mimpi tidurmu. Lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu. Biarlah berlalu. Ya! Opo wis tega asli bisa kira tresno. Opo pergodane tresno aku kudu sabar nerima. Serahkan saja pada yang di atas sana. Aduh, terima kasih. Ayo Umi.
Mbak Inga, Nggih Mami. gimana kok kalau bau batatan saben bedayan Sekar Sari kang dilajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Sepina malih donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Yuk Nggih. wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Siraren suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling. Among rasa nggih among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kulon Neng Ingo Wijaya. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh.